Piye ge kabare? Alhamdulillah apik wae. Kowe piye to, Han? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Kowe pas Ramadan iki ngopo wae? Iya, ning omah wae wong ora oleh metu-metu sih. Oh iya. Asik. Han, kepiye nek cewek bujang-bujang di acara bukber? Bagus sih apik iki. Tapi kan saka pemerintah wis ngimbau ora oleh nanti acara buka bersama. Bener ora? Sih bener. Anjing. Liyane kuwi saka pemerintah yang larang masyarakat nganakake perkumpulan sing luwih saka 10 wong. Anjir. Jadi saiki kepiye, Han? Saiki sing kudu dhewe lakoke yaiku nek metu saka rumah kudu nganggo masker. Oh. Aja lali kudu cuci tangan sing kerep utawa sing rutin ben kuman itu bedil dhewe. Anjir. Selain pemerintah, TNI Polri, dokter dan perawat, masyarakat juga menjadi garda terdepan dalam penanggulangan COVID-19. Jangan lupa pakai masker. Maskerku menyelamatkan dirimu. Maskermu menyelamatkan dirimu. Dipersembahkan oleh Pusat Informasi Konseling Remaja Grace Rejosari.